Iki urung ditepungke lho, Mas. Lah monggo, monggo. Ditepungke Pak De, jenengan mawon. Nun? Kula paringi perbawasiswa nepungke. Oh iya sih dikenalke sih. Dikenalke sik. Monggo diastomike sing cakete Mbak Legit. Nah. Mbuh iki dawuh Mas Dalang kok aja nyene. Jane yo aku yo wis kenal, wis gawan kuning iya Mas. Ning yo ben kareben apa yo paramiksa ben. Leres. Nggih cakete Mbak Legit paring asma sinten Mbak? Nggih, sugeng dalu. Kula Lintang Pambayun. Mbak Lintang. Nggih. Di dalem pundi? Saking Karanganyar. Mbak Lintang saking Karanganyar. Nggih. Nggih, lerek kiwonipun. Paring asma sinten Mbak Birgita? Lha wis ngerti no. Sinten wong ayu? Nggih, nderek petepangan kula Birgita Ayu Pak De Gareng. Si daleme ngendi penonton? Aslinipun Kediri Jawa Timur. Loh, asline Kediri. Iya. Lah saiki? Sekarang di Solo. Kuwi dalam rangka apa? Dalam rangka pengen mulai aku wis betah ning kono iki, Oh, berarti ngindari ngomah ngono ya Mas. Iya. Nggih, terus niki kiwonipun malih. Asmane sinten? Penontone ben kenal. Nggih, kula Mayang Pak De. Iya, Mayang. Nggih. Wis langsung nggih serahkan. Cepet-cepetan ngono ae. Monggo Bu Jungkung kenalan. Nggih, kula Selfie. Ya wis, nggih, sampun. Oh, cepet men. Wong sak keluarga kabeh kok iki kok. Iya, heeh, pancen sak keluarga nika sing anuke garwane Om Jungkung bulik kula. Iki Bulik kula. nom ning bulik. Heeh. Oh iya. Bulik. Awune ngono kok ya. Awune kan begitu. Yo, apa lentir kuning sapa Mbak Birgita apa Mbak Mayang? Mbak Mayang. Oke. Monggo Mbak Mayang. Mbak Mayang yuk berdiri seperti itu. Doi kaya ngapa? Iya suka. Ya. Luar biasa. Mbak Mayang, selamat malam. Selamat malam Mas Dalang. Nggih, yo niki ada pamundutan saking Pak Iko Mugiono Jakarta. Tembangipun lencir kuning niku. Tembangipun lencir kuning. Saged nggih Bun nggih? Hah? Saged nggih Bun? Saged pi. Iya, Monggo iki garwane apa ya jenenge sedulurku tuwa, sedulur lanang. Cenbian bendino wicat karo aku terus. Dadi nek aku nyeluk Bun iki ya wis sak trepe. Yo kamare jejer yo pi yo jaman dek biyen ngono kuwi. Sama biyen ya jejer. Kok sok yo ijol mlebu kamare kono mlebu ngono. Ya toh? Ngono wi ya. Kowe gak pengen ngono? Ora. Resikone. Besti iki ngono kuwi. Jenengan wis duwe bojo ya? Lah ngopo tekok-tekok? Lah biyen jare kabare. Ora lah nek aku ora duwe bojo ngopo? Lah jare biyen kabare ngoten nika. Kabare piye sing mbok krungu? Jare di ilang. Sedekahke kok. Piye? Tak sedekahke. Bojo disedekahke. Sedekah kok duit cemen bojo jaluk loske lho. Duwe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Gur ora duwe bojoe gampang. Padune ditinggal wong wedok. Ora, bojo kuwi transmigrasi babras umroh ngono lho maksudnya. Oh. Ya ben kok Lah nek pengen piye? tuku. Tuku. Lho. Pengen neng warung tuku neng warung. Kopi ning warung. Ngono. Nek sing gawekne ning omah soalé. Lah iya ngono ta. Lah iya. Ngono kok genahke. Wong guru arep nang lencir kuning kok dadak ngrembug. Iki kok bar iki kok Pak Kangko dianu ya, Mas. Nggih. Nggih. Tindak panggung kali Budui. Mami. Nggih. Arep tak genahke engko. Ginane apa nih? Apa kejajak ngono? Iya. Ya, lencir kuning di bawah nih ya. Nggih no. Bunda kok ya mesti nembang iki karibawa kok ya. Ibu. Bunda. Bunda. Apa-apa salah. Apa ora bener. Bawane pangkur meleh niku Pak Dalang. Mboten apa? Mboten apa. Durasi apa gak? Enggak. Ora usah mikir durasi. Lencir kuning ciptaan Ki